uga kados pundi? Biyen wong tuaku Sang Naga Hardawalika dipercaya karo panengah Pandhawa sing jeneng Janaka. Wah nggih kula nggih mireng cariyosipun menika. Nalika menika paduka Sang Nagawisa tasih alit. Iya. Mula kang kuwi bubar Bratayuda Jaya Binangun iki aku arep goleki menungsa sing jeneng Janaka. Menapa tasih gesang isih merga Kurawa sing mati Pandhawa jare isih utuh 5. Lan ngaten benjang gatak ngentosi menapa ning aku tak taren karo Togog dhisik golek ana Togog. Aku rak wis kandha bola-bali. Kula niku ngomong pangiwa. Niku wong-wong sing brengkele angel kandhan-kandhanane niku sing ngomong Togog niki. Lah nek sing dimomong mboten tau kena dielekke lajeng napa. Lajeng kula nangke, lah wong salah kok dinangke. Wong salah niku nggih salah. Wiwit jaman lekak ora enak dumugi sakniki sing dimong Togog niku mesti kalah. Mergo pancen kok dititahke kali mbah-mbah kula. Sing ten kayangan mriku niku kula niku kan mudhun kan ngomong wong sing brengkele sing angel kandhan-kandhanane niku sing ngomong Togog. Dadi nek ngono kowe dulure Semar ning kowe ora ngomong satriya dereng tau. Lah nek critane kok Togog ngomong satriya. Pinten Raden sapa sing tak ngeten. Kabeh sing kula tutke di bangsa kaya ngeten-ngeten iki. Lala saya ngetut kowe kula. Enak gaglak. Ning aku bisa mesthekake yen aku mesti menang mungsuh Janaka dereng karuan pun. Kula mboten bedhek, kula mboten disiki kersa. Ning nek mung lama ndika mawon pun timbang pejah kalih Satria Penengah Pandhawa sakniki pun bangun negarane iki mawon. Teng griya ragat pirang-pirang gedhembyakan goleki wong menangan sampean mboten badhe ditakut teng griya mawon. Wah, Togog aja ngendon-ngendoni sinu. Kowe padha karo Minaka Nayaka. Pangembating Brata sing semene akeh putra sekti Mandraguna Jama nyek. Cara ngeyel ya sekarang. Kret ampit prungkat kimbul. Gajah lar singa barung mangkat to dina iki. Wo. Dawe Gustimu Prabu Nagawisa. Padha bertandan. Tandan. Kerisan ora to? Kerisan dasmu wis. Grula nek kerisan. Budal dina iki dah. Monggo. Kang ngener papan kene kaya wis ngepung negara Ngastina. Oh, saya cedak kabeh raine kok ula.
nang kathah prajurit paduka ingkang pejah. Wah. Rayoli. Wah, bangsat elek. Nyingkira kaya ngapa dapur yang gaglake. Kowe wangune putu Pandhawa Raden Danurwendra wasaka Raden Antareja apa kowe ratune bangsa ula mau iya Prabu Nagawisa ngerti bapakku apa ora Kanjeng Rama Hardawalika mbiyen sirna nalika Bratayuda Kanjeng Rama seda sing nyedani panengah Pandhawa. Kowe anake sapa? Putra Kanjeng Rama Antareja. Oh, jarene Antareja ki anak Werkudara. Werkudara ki kakangne Janaka. Nek ngono ya wis padha wae cendhenge. Paduka sinuwun boten sisah kemringet. Karepmu piye? Sampun mlayu lare kalih menika kula ingkang badhe gubet. Gubeten gandrene. Untuk gedine rak bongkot talya. Kowe mesti mati saka tanganku. Mati tak wujuti. Oh, kandhani kok.